Ipo. Os. Lo. Monggo mriki buke. Waduh. Sri lan nuga sliramu niku. Kula delane iki wong sarimbit kelawan kang mbokmu. Wah, kaya apa ridane? Majemu lho ditata. Majak iya. Tata barisane para pemirsa. Wah. Wah. Yo. Tetep semangat, Jong. Yo. Halo. Iki gaya baru nek Kang Opik iki. Iya. Tenan. Nganan den. Nganan den, nganan.
Jos. Kowe tambahi ge. Lakon gawe tambahi yo. Iya iki. Iya. Waduh. Ada. Bismame kecele. Percaya lek penak tenan gitu, Bang. Garapan terbaru ya. Sing sabar ya. Awas ya ngobeng. Monggo oi Kang Piteng wae. Rawuh mriki. Langsung ae bablas, Bos. Aja lali ya pesen aku. Ya golek ning kono gak apa-apa nek Kagiyanto. Lah ya bener kan? Ya kuwi. Lo, telu ya kan? Sindene loro. Yo. Jos oke baik. Lah aku ya sakare kedule. Loro ae kuwi kan. Semangat toh. Yo iki lho. Sosek. Lah iya, jan percaya saking semangate. Iya. Lah. Cara wong ngono dhisik tau tanda tangan ae. Iya. Mangkane tak tekoni semangatmu to Dik. Ya iya no kudune. Iya, oi. Semangat pokok. Dijogeti bareng-bareng ya, Dik. Nongko sesikiar arang alih. Oh, secok. Sugeng rawuh Kang Piteng. Lawan bae. Kulit kuning kuning wangsa. Wah, Yawe hang nyawang lelaki itu korokan asa. monggo buke sing ajenge tumpuk joget bareng aturi. Bokonge sapa? Bokonge Eman moto sing dinggo ndeleng. Woi. Bisa sikir arek, sikir kepodok. Yawe jereket kutu-kutu kepingin nyedot. Bokong semok, bokong semok. Di kelung, di kelung
Bokong semo. Semo. Bokong semo. Bokong Dewi semo. Rambut disanggul. Sanggul. Nganggo cucu. Ayo nganggo cocok. Oh biaya. Joget bareng karo dulur-dulur Lamongan maju ning sore doret maju mlebu Dek ya nek pikir maju rono bareng-bareng karo ibu-ibu Lamongan dinteni disawer engko dhewe-dhewe maju kae lho Bu lewat kok ngarep kono lho dicegat iya gawe hang nyawang kutu-kutu bareng deh bokong sembok bokong sembok digelong mere bokong sembok sanggul nganggo cocok sapa piye kabar kok pasti nang bokong semok bokong semok bokong puput semok rambut disanggul nganggo cocok bokong semok Siti Bali lho Siti Bali buke lho nah wis diomongi kok rono angel rengen mau diranti dalane iki maju bareng terus wah ayo waduh liyane Bu ayo monggo waduh tenan pokoknya gelem joget neng kono tak percaya dikeki kowe aja celeng atile iya donya wong wadon sing siji arep golek kang kelendi wis digaen keturutan nang ati kalau maju deh oh angel iki atur-aturane kepilan wong liya kang diiman kang dipuja nyatane sing diatur burimu tabraki lomo wis keneno ya ngorgole kene lho aja mak kerono ae malah mlebu rumah saku iki kono ae joget sing semangat buke tampil meneh lha meneh wis keneno ya ngorgole toliyo ha bisa ngerekyani ngerti aran atine welas kurang kembyang hangas rimake sepiriang lan pakai dunya ojo celek atile ring dunya semangat para wiyaga arep dolet kang kalen ayo Dik madeg bareng ayo bos pindah terima kasih Kang terima kasih jangan kepikiran liya kang diiman kang dipuja nyatane sing kena dipercaya lomo wis keneno yang kulit liya pajai dan semangat iki
Tukang sombrete ya semangat to. Joget Pak Ompret. Sing guryang-guryang Semangat deh, ayo deh. Angas rimake sapiryang-piryang lan maki akeh kembiare donya Ang ayu ketelo-telo Asik. Guryang gembyang Angas rimake sapiryang-piryang lan maki akeh Monggo Bu donya Ang ayu ketelo-telo Lo. Perang Pranto tenan iki lho. Oh. Pranto dadi babang ana ing satengah bawana iki. Ayo. As. Nyadong dawa ngersa pangandika Kang Mbok. Kula dilaliki. Oh iya, nyilih sapa, Dik? Suwun jan luar biasa. Mas Bisman simu sitok nak aku jimu endar apa-apa. Jan luar biasa tentunya. Ya iya aku wis terima kasih Bos Piteng. Aku yo ngono lho mau. Karo buke aku yo ngono. Ning sayang awakmu kok mampir atau gelem kuwi. Ojrok telalale. Wah, cocok. Tinimbalan ngersa pangandika. Mula kawujudane Sri Kandine kolon ana ing sak tengahing gelanggang payudan Sekar Kedaton kene. Mula ora kawujudan prawesti sing lemah gemule. Ling iki Titisonya iki prajurit Sri Kandi sing tangguh-tangguh sing kondang bawana coba. Kapiyarsa dinaliki paperangan diwujudake ing papan kene. Waduh, sarimbit lawan kabokmu maju ni. Aja nganti ngising-ngisingke biasae awakmu sauta kok dhuwur pentas. Saiki langsung ning kene gak apa-apa. Pentas enteng. Iki sak lara. Oh aspal lara ya. Ngapunten Pak Bu nggih. Menika kawujudane pawresi ning sautone pinter nika. Nggih, ayo maju. Leseng sita iki kondang mangampar-ngampar toko wagut. Iki kawujudane sini ae. Oh iya. Kowe tak kondane mangan wong. Aja story nganu wong. Maju awas. Iya. Ya. Lo. Jos maju lek ngapal boyo deh. Lah tandane. Putere. Lah tabai. Lo. Iyo. Oh, ora krasa ora tendang. Waduh, beda lawan kanggomu iki. Kawujudane songar. Mlingi dilaliki wujudane karing Ansma Weni sing biasa nguntal wong gagrag manungsa. Ya, ben rada kenal, rada kereng. Ratune Demit sing mandhegani ana Tlatah Bulusari kondang. Ya iki sing sisih gejane genjot iki Pak Bu nggih. Mula tanding yuda dinalika wujudane pawestane uga kelawan Dewi sing juragan Balungan kang ana ing Tlatah Kidul brang klaosan wae kidong ringin. Wah, coba awakmu biasa sautu pisan iki kok kudu pindho sing kono sautu gawe ndas tok. Aja nge tangan. Wah, tenan iki. Wah, coba kaya ngapa? Gagah perkosa tadi. Lo, tanda sirahe. Udah lo. Aja sangane lo, iki lo. Wah. Leno banget kamu sepal merapat tenan iki. Waduh. Wen. Bales wen. Wen, untale gamboe wen. Jaluk pitulungan maksud iki jauh untale jaluk pitulungan. Waduh. Sering maju sih. Padahal jan ora kondang tenan iki. Piye, Dek? Sopo, Dek? Aku gak iki. Lah ya, maksudnya kok kono-kono. Ayo. Urung. Oh, iya. Beda karo Solah. Yen to nanduk berarti bengok ngono. Lek jotos bengok.
Oh iya, lah iki juragan balungan tenan. Lah mau wis doya-oya jare cangkeme. Lah iya. Saiki wis doya kleru. Gumban aku. Sapa? Jangklek kali percaya. Lah iya. Lek kene ngono panganane bakso. Lah iki lho, ngerti kawujudane. Oh iya. Sangar ora kaya delane iki Pak Bu nggih. Mula delane iki ayo coba bacotno. Kaya ngopo keridane. Wah. Ayo. Ayo. Yes. Kene kadung semangat ya kleru neh. Lah nyapa ora payu? Tapi aku ora seneng iki. Oh, tapi aku ora tenan kok. Sing situ ae aja ndelik, aja ndelik. Aja ndelik. Nyapa? Oh, Urung wayahe. Sri. Ambruk kuwi kok, ambruk. Ngembruki dulur-dulur saka Lamongan ora ajar. Kuwi kakung ning kono nang ngarepmu. Nih, keceblokan duren. Durene wis mateng-mateng. Kaya doyan-doyano, kuwi gare asam urat rumahku. Aja bater-bater. Ayo coba. Os. Jurusmu nih. Wah, jurus apa iki dudono? Terus? Iya, op. Oh. Iki keturunane Jackie Chan. Keturunan Jackie Chan nane iki percaya. Jetle. Tanding ngono, Sri, awakmu dadi jetle. Masih kaya ngono ki juragan Lesteler lho gitu ya. Iki. Masih gase ilang papat. Entar aku sedekah jenenge. Sedekah wis amal jariah kowe iki. Lah ya wis ora dodol kok malah ilang. Memberi kesempatan bagi yang membutuhkan. Awas. Jotosan tenanan. Lah ngono kuwi. Wani apa ora nek? Koclok tenanan iki. Awas. Aduh. Pasno wong jotos iki kudune direkodaya kudune pas. Heeh. Awas bebarengan. Pek tabal wek awas. Yo. Iya. Iyo. Kurang ajar. Itu kayak kesuwen. Iyo. Paten ono ora lek nesu. Sing lanang ora melok kuwi jarno ae jarno. Lah iya. Nek kowe iki beda karo kancamu. Sing telu semangat. Lah kok awakmu malah penak perang glemak sepatuan pisan kowe iki. Lah ya perang iki ngono kuwi kawujudane ya. Ya ya ngono. Perang semangat. Kancane ora gawe sepatu malah kowe nggawe sepatu dhewe. Iyung nguclek tenanane. Awas. Ayo. Iki beda lawo kakangmu lan. Lho asli lek iki. Heeh. Ayo Pit. Lekmu perangemu piye to, Dik? Lho, pisane. Nih, pisane gelut lho. Kowe iki kocok iki tenanan iki lho. Arek gelut tenanan lho gelut. Ujan powe tok ngene iki mek groplong aplongo. Sudah, jangan berteman, Mami. Tukaran jangan bertengkar. Oh, lah piye? Berteman. Kamu itu gimana toh ya? Mami ini jangan digitu-gituin, Mami. Lah, itu ndak boleh, ndak bareng. Itu seharusnya sikilnya begini. Lah. Tidak. Oh iya. Itu kaki. Itu dakornya lo. Ya, betul. Iya. Kocor tenan ae. Iki jenenge yo Sekar Kedaton ya kondang lho iki, Dik. Heeh.
Lho, Lamongan ki nganu saiki wis maju kehidupane, wis makmur kabeh. Bahasa Dadi Indonesia. Bahasa Indonesia. Ayo. Awas. Lah. Ayo. Coba. Loh, pas banget golek balesan. Golek balesan, ayo. Lah, kok panggah ngono wae. Dikokon endok goblok. Lah. Balesan lho. Yo ngono yo. Ya ngono. Mlebu ku sarge jot. Aduh, lha iki kok malah ambruk tenan iki disongkel. Tulung ana sing ya. Iya. Oh iya, musuhmu patenono. Ya. Mas MC, lha iki asli duo demit. Jajal tarunge duo demit iki piye? Asli. Kowe Asli. pengen ro ya? Jangan di situ ya, Nan. Jangan di situ. Itu barang milik negara itu. Wah. Ayo coba. Kaya ngopo asli iki demit musuh demit. Juragan balungan iki. Musuh jagale demit. Waduh, terang tanding tenan iki. Wah, percaya. Op. Iya. Sauto tenan iki. Iya. Tambahe meneh. Pindho. Iki aja muncul tekan akson. Lah. Kleru. Pek meduna pek meduna bondono ning ngono kuwi pek. Lho biasae ngono kuwi ya. Itu nganu itu. Wih. Topeng apa jaluk? Maju apa? Jaluk apa? Modar golek balesan. Wah, iki senengan tukang sompret. Kaya milih. Aja sing kono. Au. Aduh. Wes sepon. Aduh. Au. Aduh. Sing ditembok kono apa kene? Ya kan nganu Menyatu. Menyatu. Oh iya. Maju awas kabodo tangane. Walah, golek balesan lho. Piye carane lho? Lho. Mula kawis Sarawana ing satengahé bawana. Titi wangsa Dewi ora kuat ngampal jroning batin rasa katumenggo pajiwa lan ragane. Iki demit wedok tenan iki mlebu. Demit wedok mlebu tenan iki. Dadi tenan iki. Aku jaluk pitulung bos wedok. Jaluk pitulung bos wedok aku. Yo. Panu wale karo sawo budi sawo. Mula sabdane kawoso. Ayo. Yo, tas. Loh, terus. Cecek tangan cecek. Coba kaya ngopo dheweke jajal pecuten. Jajal pecuten.
Waduh, tenan iki aduh. Waduh, ora ngrasa tenan iki. Setane kereng tenan iki. Senajan wujudane wanita. Ora ngrasa tenan iki. Tanda sirahe. Utale. Beda le ibuke iki. Butone ra rasa. Wah, maju bendarane maju. Bendarane maju. Sapa urung? Pecone. Terus bos, waduh lah, matur nuwun. Sekar kedaton toh. Wah, lah ya kuwi bas piting. Waduh, lah iki turun tangan. Ibu-ibu DPR iki, penjaga dapur. Waduh. Los bu, siji, loro, telu, papat, wah, wakeh manumpuk-numpuk. Matur nuwun lah, tepuk tangan. Siji, loro, telu. Yo, luar biasa mas bos pokoknya. Ayo sapa sing urung lho bos pitik iki. Walah gayane alon-alon, gak suka aku. Sentimen openg dre. Sentimen openg lagi kendani. Ayo coba tendangi joget sing pas. Iya. Wah, iya. Oh. Suwun ya, Bos. Terima kasih, Bos. Ayo. Solo. Sekar kedaton toh. Wah. Yo iki lho, masuk deh. Sekar kedaton toh. Diambung. Ayo. Iya. Sapa sing urung iki? Sapa aturana sing. Sapa iki? Oh ya bos wedok lho. Bojomu apa? Ayo bos. Terus bos. Ngono jarane openg bojone.
pas rupane meh mirip. Masuk Mas. Jogeti Mas. Jogeti lho, Cok. Awas. Lo. Yo, ha, hai. Yo. Iyo. Alah, boten lakono apa Mas? Lah, sebuater. Hai, hai. Hai. Solo. Hai. Sungkan. Jerene mau banter-banter, alon-alon. Baris, lek pengen anu baris, sitok-sitok ben padha entuke. Ayo, Bos. Woi. Ayo, Kak. Yo ngono. Kurang ae. Sri. Sri, kalau pecut Ibu DPR mau Sri. Ibu DPR mau loh. Bagian dapur. Monggo Bu, monggo. Wiyen, Bani. Oh, ayo Mas. Oi, lah. Cocok. Ya kudune ngono Sri. Kudune ngono. Lah iya. Weni terus, Wen. Matur nuwun Mas, luar biasa. Sapa, Bos? Sapa kakung? Iya. Oh, Pak Indri. Iya, monggo, Mbak. Lo. Piye to Wen? Tetep semangat, Lur. Iya. Nah, jan luar biasa dan pokoknya. Waduh, guyub rukun pokoknya. Pek tampanan apa? Burimus ta Pek. Yo. Ayo, Mbak. Lah. Cocok, Mbak. Bae urun andil lah ketmu. Lho. Diwale. Seneng guyon bae.
terus bakul ramen cok wah canda sirawas lo yo awas leno mule iki lo jalo amune wene majuan Mauti Sonia Mauti yo palsen coba terus terus catar yo iki lo pacaramu aduh loro Sopo maneh Ungkasono dilane kuwi cokot waduh loro aduh iya apesmu deh oh lo lakon nyongkel iki lho oh songelane iki wah lo waduh oh iki jempite nyongkel tenan iki Sutik waspadakno ya Tik kawujudane ya kene